ae tak nggo dolanan asli. Tak ilangin tupe tak nggo hibur-hiburan. Padake tawon ora. Sapenake dhewe kowe mulung ana. Bener aja sampean ngerti bapak kula sapa? Kula ora ngerti. Ah, padha wae. Plothot peteng wis. Sapenake dhewe ora. Sampean kami tuaning kayangan ora ngerti bapakku. Ngapa begogok nang kene? Hah? Pak ulang-ulang modar dening aku. Ora gagas simpen menika kala wau kula mboten badhe bingung, kula mboten ate jigo, mboten badhe pekewuh. Ngoten. Nggih. Ning nek upama mengke impen niku dadi kasunyatan, nek upama impen niku dadi kasunyatan niku perkara mboten kok impen sing gawe sasmita. Ning pancen lakone Durna kudu kaya mengkono. Wong urip ning Lampadang aja percaya karo impen, ning percaya karo sing gawe urip. Oh, ngoten nggih. Impene wong dadi manten iku bakal cepak bilaine nek sampeyan dilalah cepak bilaine. Ateges uripe Begawan Durna ming tekan semene. Uripe Durna ming tekan semene, ora bakal kedawa-dawa umur kula. Mula kula pasrah karo panguwasaning Dat Kamurweng Dat, mboten kula pasrahke babagan impen. Oh nggih. Ngoten nggih Kakang nggih. Sampeyan mboten buang napa ta napa. Ujaring para sepuh ngendikake buang sial niku biasane sok buang sandangan utawa buang napa sing mangagem. Eman-eman. Sandangane si apik-apik kok dibuang. Buang sial. Pun mboten ajeng kula bual. Oh nggih. Buang napa buang? Buang. Nggih. Pun ngoten mawon. Nggih. Mila babakan perkawis menika estunipun panjenenganipun anak Prabu menika mboten sak ngawontenaken pasewakan agung kados mekaten menika. Nggih. Malah estunipun kula menika lingsem ing atasipun paduka menika Nalindra, Gong Binathara. Ratu ing nyekel kendho kencenging pernatan amis baci ning nagari menika wonten pundhaking Nalindra. Teka paduka kaprawasa dening Pasumpenan. Monggo mboten ngembet dhateng kasugengan paduka, ngembet dhateng Bapa ing Sukalima. Lah kok dilalah kula ora percaya karo babakan Pasumpenan. Pun, Ger. Madaning pasewakan menika sampun pundhat menapa inggih Rembag. Paduka Rembag perkawis Pasumpenan wondene kula mboten pitados babakan Pasumpenan menika kala wau. Mila ingkang sak menika tumunten sak mangke Ger, sampun ngantos dados raosanipun para kawula, raosanipun para nayaka Punggawa. Pasewakan ditersamaken tumunten kabubarna kemawon. Tumunten ingkang Bapa nyuwun wangsul dhateng ing Sukalima badhe ngenam-enam dhateng pangandika paduka anak Prabu Ngastina menika Ger, anak Prabu Duryudana. Mugi-mugi menika sanes impen ingkang badhe babar dados kasunyatan. Dene sonten-sonten Bagong sampun sowan wonten negari Ngastina. Oh, katimbal ana menapa wigatosipun Bagong sowan. Miturut praenanipun Bagong menika sajake kaya wong kesusahan. Kaya wong keserakat. Tumunten kaparingana nggih, kaparingana. Sedos 1000 napa gang 11.000. Supados enggal Bagong menika kesah saking Datlaya. Lah ing atase kene iki nggon papaning para priyagung, papaning para luhur, papaning para nayaka Punggawa, wong sing duwe derajat pangkat. Lah kok dienggo drajikan batur, dienggo drajikan panakawan. Kakang Durna, pripun? Mbok nek ngendika niku sing penak. Mungkin nek nganti arepa mingsak Bagong nek nganti nesu karo sampeyan malah kriwikan dadi grejekan geguyon dadi tangisan. Giri lusi jalma tan kena kinira. Aja sok kulina ngempukke watu ngatoske banyu. Bagong sowan menika durung karuan jejaluk. Kok malah sampeyan ngarani sing ora-ora. Paman Haryo, wonten timbalan gendel anggur biyen. Kula badhe ndangu sowanipun Bagong. Ponokawan Bagong Badararja sak praptamu Bagong ana ing negara Ngastina. Ponokawan Bagong Nonamit pasang Kalimantabe dinebena ing ladune demawaing tawang-tawang linepatna ing tulak manuk podang. Kepareng kula ngaturaken sembah mambekti kula kanjenengan. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanono. Lha pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan panemene Sira Prabu Duryudana kula cancang pucaking remi dumaweng wijang rumketing gonggong. Ngandel ora kula cancang pucaking weni nun weni dudu remi lho dudu
weni dumaweng wijang rumeketing Werdaya ora gonggung ora rumeketing Werdaya ndadosaken cahya nur cahya daging rakayuanan sinuwun ya Bagong prayoga nunggon ngadep sampun mboten kirang prayoga nggen kula ngabiyen sami kula mundhut kono kawan Bagong padha larjo sak praptamu pathak patih pathak ki sirah nding patih Harya Sengkuni wilujeng bekti kula kunjung ngene patih iya Bagong pangestu tampanana kula pundi nggo jimat paripe ndayar ning kasantosan oh Bagong padha larjo sak praptamu Remban piye Bagong niki kula mengelek-elek kula mengemotke karo sampean aja sok kulino ngilani karo dadane wong liya aja sok kulino ngiyas karo wong liya arepa Bagong niki pasuryane ra iku ketok memelas ning sapa sing ngerti nek Bagong niku pancen kere ning arepa kula niku macak kere kaya ngoten kula niku wong desa niku nek sugih ra ketara pancen sandangane pating sleber ki apa pating slawi ora karo-karuan nek lunga meng nganggo caping ning lemahku nek meng nggo ki ndiasmu iso ngandel ora senengane ya wis ngembe dhisik kok wong Bagong ki wong glelenge ora jamak kok diembe ngono Sokalima didol didu karo lemahe Bagong nek nganti nggon aku kalah karo Sokalima ki sampean ora tuku kae ora ana sertifikate mergo kae bumi perdikan paringane Sinuwun Ngastina kowe nek ora dikai Sokalima kowe iki ya kere dur semangkean apa kowe ora sadar apa dikira aku ora ngerti ceritamu kowe iki diangkat dadi gurune Kurawa Pandhawa mergo kowe pamer kabisan njupuk Gendhaga isi Lengatala nganggo suket dom-doman terus didadekke gurune Kurawa Pandhawa ning biyen kowe dek jaman Satama isih enom isih bocah kowe turut prapatan ngemis mung goleke sego sepincuk Satama kapok ora senengane kok ngembe karo wong pengalaman nyepelekke aku rene iki ora ngemis aku rene iki ora njejaluk ning aku ana wigati karo anak Prabu ngene Sinuwun Prabu Duryudana oh iya Bagong aku njaluk ngapura ya Bagong agene ra urung debat piye lho kok nantang karo aku rumangsane nyepelekake oh iya njaluk ngapura sing wis ya wis sing ana dibuang sing becik digoleki aku njaluk ngapura aku ora sengaja yen to aku ngece karo kowe cethu nang kuping untung aku iki wis ngrumangsani tuwa aku wis semoh kaya enom biyen upama aku jiwaku ijik enom tak ajiar nang kene iya njaluk ngapura wis ya wis ora sok ngembe aja mengkale kula karo sapa wae iki aja rumangsa sampean duwe derajat duwe pangkat aja sampean duwe derajat sing dhuwur duwe pangkat sing dhuwur anggere karo wong tok ndak sirahe tok sepelekke aja kaya ngono Mbah ra ndek kanca nek carane ngono kuwi arepa cantrikmu akeh arepa sing do suwita siswamu akeh nek sifatmu kaya ngono kuwi cantrikmu lek tresna ya mung mergo kowe duwe ilmu nek kon tresna karo awakmu blas ora ana sing tresna paham iya selatak sisan Bagong sing sabar piye ngapunten lali ratu kok dipiye ya ngapunten panjenengan ya ora supe ale lagu-lagian kula to iya kula niku sok sembrono iya Bagong padha raja sak praptamu Sinuwun Prabu Basukarna wilujeng bekti kula kunjung nggih Sinuwun iya Bagong tak tampa pangestuku tamanono Bagong lho nggih oh kuwi sing ratu ngawangga digdaya sekti kalintang persasat kondange menungsa setengah dewa kadigdayane kowe karo aku Bagong udah raja sak praptamu
Mantune mundur karena wilujeng ya. Regan ya Bagong. Kok kowe kok mangkai 10.000. Kowe tak andani ya, Dur. 10.000 ki nang omahku ki ora ana ajine. Kowe ngerti nek aku dong tengok ning ngarepan. Wong mantuk karo aku 10.000. Kowe kaliwati. Ing angka loro sowan kula menika namung boten bedah kalian Sinun Prabu Duryudana. Ning kula niku duwe gegayuhan, duwe pepenginan. Pepenginan apa? Ngaten sinuwun. Sawetawis kula tak crita nggih. Iya, ora dadi ngopo. Mboten kesusu to? Ora. Kula niki kayane urip niku kaya kurang ganep. Ora ganep sebabe. Sebabe kula niku kok ngajan-jane kepengin to sing jeneng wong urip niku ora kudu ngabekti karo wong tuwa. Upamane wong tuwa niku wis ora ana, ya saora-orane anak niku ndongake ana ing pesareane wong tuwa. Iya. Ning kula niki ora iso berbuat seperti ngono. Kula ora iso kaya ngoten niku merga kula niku mboten dong. Bapak kula niku asline sapa? Terus kula niku nuwun sewu nek bapak kula niku isih niku daleme teng pundi nek pun mboten wonten sareane teng pundi kula ajeng ndongake bapak. Kenapa kowe goleki bapakmu teko mapan negara Ngastina? Niki wonten sing aja-aja iku lae. Sing aja-aja iku sapa? Pria bertopeng hitam. Tegese piye? Tegese urung iso tak aturke inisiale sapa? Masih dalam rahasia. Didhawuhi supaya ngopo? Didhawuhi supaya kula niku nyuwun priksa karo Pendhita Kondang Monyor-monyor. Kalau kengrat Pendhita sing pancen wis anjayeng bawana inggih menika Begawan Durna. Mila kula nyuwun pamunten nggih sinuwun. Sowan kula menika mboten kan betah kalian panjenengan ning kula betah nyuwun ngambil Durna sekedhap kemawon. Bakal mbok nggo apa? Durna ajeng kula takoni bapak kula niku sapa? Nek Durna ora iso wangsulan, Durna kula kan minggat saka negara Ngastina. Cocok aku ketoke. Wis nek ora ngono ndak tuman wae. Pendhita kok omongane kok marayati panas. Dipun paringaken kemawon nggih. Rai ngaten. Bawa Durna kedah sampun jagung lan pun Bagong menika langkung merayogi Bawa Durna. Bawa Durna. Kula wonten dawuh nggih. Bagong sowan betah kalian panjenengan. Lho. Betah kalian kula? Inggih. Wigatosipun? Monggo dipun rembak piyambak. Kula caosi kamardikan Bawa Durna. Cetha wong semene akeh padha ngerti yen kuwi anake Semar kok tak takon bapakmu kuwi sapa? Oh sike. Nek mung perkara kula anake Semar wae pancen ya do ngerti kabeh ning jebul setelah kula cek teng kelurahan niku ternyata kula niku mung anak pepekan. Kula niku mung anak angkat. Kula niki jebul di idopsa. Adopsi karo Semar. Lah asline kula pengen goleki karo bapak. Bapak kula sapa? Nek pendhita-pendhita ngendi pertapane nek ratu. Alhamdulillah aku anak ratu. Ratu ngendi negarane? Nek satriya ngendi kasatriyane. Lah kok dadi kowe takon aku? Ajarane sampean pendhita ampuh. Perkara ampuh kan ora kene aku ora ngerti karo bapakmu. Mergo laire dhisik kowe. Kula ngerti nek lair ini dhisik kula malih sampean. Nek sampean iku kondang pendhita ingkang wasis ngerti karo lelakon sing panjenengan boten ngerti karo lelakon sing bakal lakon tegese netra sampean iki iso nyawang masa depan atau masa lalu. Mlingking saking menika nek sampean wis mani ngadeg dadi brahmana niku sampean kudu wani ngaturke bapak kula sapa. Nek sampean ora iso ngaturke bapak kula sapa, sampean kudu lunga saka negara Ngastina. Lho, kok sik kowe aja ngawur. Ya kok dadi kowe ngusir karo Begawan Durna. Saka pertapan Sukalima saka negara Ngastina iki karepmu piye? Derajatmu mung batur, derajatmu mung ponokawan kok ngusir karo Begawan Durna.
Dasarmu apa? Lho, nek kula amongi dasare sampean mesti mengke kalah. Nggih napa mboten? Ayo Kakek, kandha dasarmu apa? Dini dinggo titiyane Dewi Madrim. Dudu Bathik Madrim lho. Dewi Madrim. Nganti Prabu Pandhu sumpah menawi simpulun Sang Hyang Jagadgirinata menika maringaken ngampil Lembu Andini benjang pejah kula sagah manjing wonten ing neraka. Ngoten niku. Monggo Prabu Pandhu pun nate nampi sumpahe Kidang Kimindama. Mboten lho, kula niku melu ngudak semen. Melu gawe pondasi, melu ngunggahke bladar. Dadi kula niku duweni hak tumraping negara Ngastina. Mula nek Ngastina ngene iki ana wong sing ora iso dipercaya, luwih pendhita sing ora nyata, Bagong tidak terima. Harus go on. Kleru. Harus out saka negara Ngastina. Kudu lunga saka negara Ngastina. Aku ora mentuk Ngastina dilenggahi pendhita sing ming katon suci, jabane ning jerone lecek kaya telek. Bobotuna kados pundi? Sekedap kir. Wah, lole. Apa iki numuse ya, Kang? Numuse apa? Impen mau. Hus. Aja disambung rapet karo impen. Ora ana sambung rapet karo Pasumenan. Upama ana sambung rapet karo impen apa ya Bagong iki bakal keduga dadi Senopatine bakalan dono. Oh, ora bakal iso. Bagong ora bakal iso dadi Senopatine bakalan dono mergo dono kuwi ora bakal iso dipateni dening ponakan Bagong. Sing kandha sapa? Ha listrik kowe tak pateni kowe mudhar kabeh kok. Apa meneh menungso? Pun sampean mang ngomong. Ngerti mboten bapak kula? Oh, Bagong. Yen kowe takon karo bapakmu, sejatine aku ngerti ya mung karo Semar kuwi. Semar kuwi bapakmu, Bagong. Mula nek takon liyane bapakmu, liyane Semar kuwi aku ora iso ngandhakake. Sing gedhe pangapuramu. Nah, wis sakniki cetha nek ora iso ngandhakake, ateges sampean kudu lunga saka negara Ngastina. Sampean kudu kesah saka negara Ngastina. Lho, kok dadi kowe nunduk karo Begawan Dana? Ah, ora iso pokoke. Gelem ra gelem sampean kudu lunga. Ora gelem lunga saka negara Ngastina aja kelakon dosa. Ngendi kepethuk Dana tendhangi. Hus. Ah, lole panusmaning jajaran surtaning bawana iblis alat. Lah kok dadi kowe kaya ngono, Bagong? Dinengke karo wani karo Begawan Dana. Aku ki ala-ala ki priyagong. Aku ki piyai luhur. Aku ki pujangganing negara Ngastina. Komeng diwaneni karo kere gedhi bal 17 kaya kowe iki. Kowe iki dinengke malah nyelangkak sadhuwuring tenggak. Aku ora ngerti karo bapakmu, kowe arep minggat jos karepmu, ora ya sakarepmu. Legane ngatiku. Tur wong elek nyolok mripat. Kebangetan nggon nyuwara kowe. Wis ora iso nuduhke bapakku sapa? Kowe sing ngunek karo Bagong, kowe kang ibarate kaya ngutek-utek macan turu mbebeda raja singa. Singa barong. Penyakit to. Pancen penyakit ya, Tru ya. Lho kowe wani marang krek ning ngarepe Begawan Dana. Sing tak wedeni apamu, ha? Sing tak wedeni apamu? Nek meng kowe nesu nek aku ora wedi, aja kok kowe. Prabu Duryudana kon nesu. Bagong ora wedi. Sengkune iki apa? Kon nesu sisan. Prabu Karmen, ya. Karna iki kon nesu. Aku ora wedi. Kartomarma Sato sak kancane Kartodendra, Kartopiya, Karto Adang. Kabeh kon nesu aku ora wedi. Bagong nek nesu ora adil sawa-sawa. Dadi aku wis niat tenan bengi iki. Nek pancen sapa sing tak takoni, bapakku ora do ngaku, ora ngomongake Nalendra Brahmana, ora ngomongake Satriya, Senopati, Lurah. Aji arep. Padake apa? Mangkel tenan aku. Ngaku ora bapakku sapa? Aku ora ngerti. Wis tenan ora ngerti. Ora ngerti. Tanteni sak rampunging pasewakan tak adiang kowe ning jaba. Bar bali liwat ndi? Aku cecek nang ngarep gepura negara Ngastina. Durna ketok Jatasi.
mboten sah lole-lole ditanggung kok ya. Wong sampean niku Bagong teko ya wis ngeras suarane ora penak. Nek kira-kira sampean ora ngerti rak ya ora ngerti tenan, nek ngerti ya mang duduke. Kula mboten ngerti Dik Patine, mboten ngerti nggih pun. Omong opanane karo Bagong. Oh Bagong, aku ora ngerti tenan ya, Gong, aku ora ngerti tenan. Kowe aja maksa karo aku ya Bagong. Nek liyane kowe sing nesu mbok kena aku wani nek kowe nesu aku ora matamu wae aku wis gila Bagong. Mata kok gedene kaya ngono kuwi. Kuwi mata apa-apa? Ndok ge abang kaya ngono kuwi kowe nek nesu mendelik kaya ngono kok matamu kaya ndok ceplokan. Muni piye kowe? Muni mripat ku ndok ceplokan. Ora muni tak tambahi brambang tak ajar. Tak ajar tenan lho. Ora nyepeleke lho. Bagong nek katokan teneng abang ini berarti malam ini dari sore sampai pagi Bagong ngerol. Tenan iki aku ora baen-baen. Ayo, pokoke kowe ku medhun undak-undakan barang aku disehat. Nganti sirahku suarane tok. Apa ora kowe? Nyepeleke. Aku nek nesu ora baen-baen. Oh, kowe engko tak kandhake bapakmu yen kowe gawe geger negara Ngastina. Semar tak pasung ning pawon. Ora bakal wani Semar ngelekke karo aku. Gareng wis tak ancam, Petro wis tak ancam. Truk, Reng. Ya bengi iki arep dadi lakon. Nek kowe arep ngisuh ngandhane aku kampak sirahmu. Do pucet sirahe. Mula bengi iki aku gleleng tenan. Kowe engko bakal dikeroyok dening Sata Kurawa. Piye? Keroyok dening para Sata Kurawa. Lho, Bagong rene iki ora mung ijane. Lho, kowe nggawa kanca? Nggawa. Wong pira? Wong 5. Papat to 5, papat. Papat 5 karo aku wis pas. Arep perang par gonggong. Ora guyone serius sih. Ajar tenan kowe. Kowe engko bakal dikeroyok dening para Sata Kurawa. Ngene, Mbah, kowe iki men kepenak kok. Bagong, kowe iki anake Begawan A misale. Utawa kowe iki anake Prabu B. Apa kowe iki anake Raden C. Ngono ki mung kari omong, mung kari kepenak. Mengkon ngene kok rekoso. Hah? Aku ora ngerti tenan, Bagong. Aku ora ngerti tenan. Aku ora ngerti tenan, Bagong. Aku aja tak duduk. Aku iki arep ngelapi keringet. Ora arep ngampleng karo kowe ora. Aja sumelang, aja sumelang. Aja wedi, aja sumelang. Oh, iki mengko Kurawa bakal teko mrene ngroyok karo kowe. Nek kowe ora gelem ngeculke karo aku. Halo sayang. Karo kowe. Ora karo kowe. Jijik aku. Untune ae ireng-ireng ngono. Ayo kowe mawar ngondhake Kurawa ngeroyok aku to saiki Nolea. Nolea sapa? Sapa botoku Nolea? Pendhita kok nangis kaya Yamaha 75. Ngak. Ya nek nggawa damen ora kuat kan. Piye, Gong? Mboten ngerti wonge. Lho, ora ngerti. Mboten ngerti jare pendhita pengpengan. Mboten ngerti kula kok dadi ora dong niku. Terus kula ngancam nek pancen ora ngerti jauh diajar ya kula seret saking Datraya. Bagus. Mergo sing dadi harapane menungso, kowe takon karo sak padane menungso, Begawan Durna kuwi saora-orane iki gurune bapak. Bapak kowe satriya pengpengan kowe Suwitara Durna nek Durna ora weruh, gunane apa nggo sandangan cara pendhita? Gunane apa nganggo sandangan cara brahmana? Teteli sandangane. Teteli, turake katoke cawet.
Gulake bantu jepreti. Aduh. Kurang lakone wis mules aduh. Aduh, Bagong, aja ngono ya Bagong. Aja kaya ngono ya Bagong, aku wegah tenan Bagong. Kowe kudu bloko ora boko iki. Alga Joko wis nang mburi lho. Lho kok ngerti sandiwaraku, Gong? Lho, pemain ketoprak. Aku wis paham sampean kedap-kedip mripate. Lah wis oke. Ini jak Brahman iki. Kok durna kok ya ora sadar. Dek gleleng banget. Barang sampean iki mergane pati kuwi cancut tali wondo jebul tepat. Lek ku ngantem sajae keseron, Gong. Tak antem nggon cengel terus ndungkluk. Terus tiba ning lemah. Cacat ora ya. Cacat sing wis pirot-pirot kok. Nek kula ora pati parah wong kula nggon bathuk. Bathuk niku atos kok. Iya. Terus iki karepmu piye? Terus niki pripun? Kula urung mundi jelas durna ora ngerti. Janjane aku arep ngenehi dalan karo kowe ning aku wedi, Gong. Wedi masalahe? Nek aku katut-katut mengko aku nampa duka. Luwe-luwe aku bakal dipidana. Sebab ming ana siji sing ngerti, kudune ngerti ming ana siji. Sapa? Dewa. Dewa? Apane ning kayangan. Kowe munggah ning kayangan Suralaya. Lho, apa isih ana kereta? Lho. Nek jurusan Surabaya ki ndak mau jam 6. Suralaya basa. Wah, Suralaya to? Krunguku Surabaya. Suralaya. Terus matur Bathara Guru, bapakmu sapa? Nek Bathara Guru ora ngerti, tak bubarke murite. Lho. Murite sapa? Murite Bathara Guru. Bathara Guru ki udu guru sekolahan kuwi udu ning Bathara Guru. Oh, lho tak ketemu e. Tangane papat. Wah. Nek kosokan suwe kuwi. Lho. Kok suwe? Keleke papat e. Ndak sung kelek loro wis suwene ora Jawa-Jawa kok keleke papat. Kuwi kayangan ana ngene takon, Bu Kulun, kula nyuwun prisa bapak kula sinten? Nek Bathara Guru ora ngerti, amuk. Kowe kok seneng banget nek ngajani aku elek kowe. Lah arep ngopo nek ora ngerti arep ngopo? Nek aku modar seneng. Iki mung titahe. Dewa kuwi wong sing nguasani kayangane. Titah kaya aku nek nyawang karo kowe iki titah sing kena lara lumbeting pati. Maksude iso lara ning ora iso tekaning pati. Wah, malah rekoso lho kuwi. Nek upama lara nganti lara banyak aduh mongko ora mudar-mudar malah kesiksa lho. Mbok kata-kata kuwi dilangi wae. Ora kena lara, ora kena pati, ngono malah penak. Kowe titah sing ora kena lara, ora kena pati. Nah, munggah ning kayangan. Ora ana sing iso ngalahke karo kowe. Yakin aku sumpah. Mun nek nganti kula kalah cemplungke Kawah Candra di muka, tak susul. Wah, meng bluk iki menan. Iki meng kata-kata kosong iki mengane. Iki nek carane majalah ming pawarta sanes kasunyatan iki. Engko aku nyusul nek kira-kira kowe sing menang aku tak ning donya wae engko ndak dikira aku sing aja-aja karo kowe. Ngoten iki? Iya. Oke, ora masalah. Terus kayangan niku liwat ngabur. Wah niku tikete larang. Mabur piye carane kuwi anake Semar. Ning nganti iso mabur percuma. Ala dene kuwi anake Semar, anak angkate Semar, anu golek karo bapakmu sing tenanan ming mabur kok ora iso. Oke. Mang tonton Den. Wadake. Arep ngopo kowe? Matek aji. Tekan kayangan. Ya muga-muga ora temangsang. Mabur kok temangsang. Ora nganggo kendali ra mabur. Wah, mripate merem-merem. Meneng ta iki lagi ndonga e. Mah dilokke ora wis meneng. Ciripit gula batu kejepit. Jiwalang kaji koko belu dem-dem. Ciripit gula batu kejepit. Jiwalang kaji koko belu dem-dem. Ciripit gula batu kejepit. Jiwalang kaji koko gelu dem-dem.
Jeripit gula batu kejepit Jiwalang kaji koko beluk dum dum Jeripit gula batu kejepit Jiwalang kaji koko beluk dum dum Misroh ta wis munggah nelemu nganggo aji-aji kaya ngono kuwi tekan kayangan sesuk malam Minggu Rumaos bingung raos sing manahipun ingkang rayipun Manikmaya ingkang sekawit kamontenan kayangan katingal ayem tentrem nanging dumadakan wonten hawa panas ingkang sumundul wonten ing ngawiyat Kakang Narada menika saking dayanipun menapa nuwun pamunten Dik menika mujudaken satunggiling pandangon menapa panodi tumapipun Raka Gusti Pangedalutal sebab paduka menika dewaning para dewa nalindraning para jawata mesti kemawon mboten badhe kekilapan dhateng mubah musikin titah nanging sebab menapa dene paduka dadak dangu dhateng Raka Gusti Pangedalutal Adi Pramesti Kakang Narada punapi ibaratipun kula menika ingkang damel cangkriman Kakang Narada ingkang kedah mbatang cangkriman mboten wonten jamak limahipun ngatasipun kula menika ingkang damel cangkriman Kakang Narada mboten purun nyangkrim nanging kula ingkang mbatang cangkriman menika namanipun mboten nilok Kakang dalah inggih menawi kula mekaten kula namung badhe munjatung saha paduka Adi Pramesti Bathara Guru sejatosipun kayangan menika mboten wonten lemah sangar kayu waing pandhita malih tinggal menawa dene wujuding satriya ingkang seleh kasatriyanipun tuwin ambrahmana menika babar pisan mboten namung mugi andhatosna ing kawuningal bilih jagat geger menika dipun sababaken namung tingkah lampahipun titah pujangkara ingkang mboten gadhahi derajat tuwin mboten badhahi kaluhuran wonten ngarsa paduka Adi Pramesti Bathara Guru namung titah menika kawula alit nanging nadyan kawula alit kawasa akarya gara-garaning kayiwangan lan mugi andhatosna ing kawuningal menawi Adi Pramesti Bathara Guru menika mangke boten limpat boten pinter anggenipun nangungkap dhateng lampaning jagat tartemtu badhe ngembet utawi dabe malembar wonten ing kayiwangan Suralaya mriki lho Di menika ingkang dados kuwatos sing manahipun Raka Gusti Pangedalutal Adi Pramesti Bathara Guru babar pisan teka Bagong karya gara-gara ning kayiwangan ing mekaten tumriki timbalan menapa wigatosipun Bagong sowan mongko tanpa tinimbalan Panakawan Bagong padha raja sak prapta kita Panakawan Hong ilaheng Gus Lah kita nganggo sebutan dewa iki piye Karang kula pun mapan wonten ing kayangan menika kedah saged genepi dateng tata krama. Lah ning ora kena titah ora kena nganggo hong ilaheng. Awi kena iki bacut ya Kulun. Ya wis terus-terus. Awi kena mangastu manana Mas Sidam. Pukulun Bagong kula ngaturaken sembah sungkem pangabektinipun ing ngabdipun Panakawan Bagong Pukulun. Iya Bagong. Pukulun ana apa? Menawi Pukulun Bathara Guru astanipun sekawan menika nggih mados kaos wonten pundi Pukulun? Gak tenan ta. Iki senengane apa-apa kok ditakokke kok. Asal usule wong pinter ki mergo ora isin tetakon. Ha nggih ta Pukulun? Cobi niku nek tuku kaos menungsa lumrah, monggo tangane papat. Napa bolongan siji dinggoni wong loro? Napa mboten sesak? Hai, jelas dilakon. Bagong wonten dawuh Pukulun ulun mboyanate ngagem kaos mekaten Pukulun iya oh nggih kok astanipun ingkang kalih sedakep Pukulun napa sampun mati rasa Bagong wonten dawuh ulun ki sang Hyang Jagat Girinata sang Manikmaya ulun ki kami tuwaning kayiwangan kula sampun prisa Pukulun Pukulun anggenipun ngunjuk benjang menapa menika ngedhep teko wonten mriki. Tak duduk gendul ngono lho nggih. Iki dewa e. Pukulun sinten sampean? Ulun Bathara Narada. Wah, sing sok berkencang waru dayang. Dayang nang pinggir kali ngoten iki. Iya, ora diyani ndak malah tekan tindi. Weh lah, aku nang kene ketemu dewa-dewa.
Ingkang wonten wingking panjenengan Ulun Bathara Indra. Wah, bintang televisi. Bintang televisi iki sapa to, Indra? Dono Kasino Indra. Ora ana ning kari Indra tok. Lah nggih mulane Dono Kasino ora melu sowan mergo ora ana. Sing ana Indra tok. Bagong, wonten dawuh Pukulan? Pukulun. Pukulun. Apa wigatine dene kita suwana ning Abyantara Ulun? Pukulun. Pukulun menika satunggiling jawata ingkang mboten ngertos rasa blas kasihan. Apa meneh iki? Apa meneh iki? Bocah kok apa-apa dilokke ta iki? Kena ngopo kita matur kaya mengkono? Pukulun mesakaken sapi kok didak-idak. Kuwi lembu andine titianing Sang Hyang Jagat Girinata, sapi didak-idak. Kula bae Pukulun. Mungkin kula sik ngaritke. Bagong kita aja edan. Bola bae nek bocah ndugal kewarisan. Nggih Pukulun, apa wigatine? Sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti kanja wonten ngarsa paduka pikulun Sang Hyang Jagat dunia. Jagat Giri Pratingkah. Nyun ngapunten mboten apal Pukulun. Jagat Giri Pratingkah. Ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jemet paripe mugi anadosna ing anu napa katentremaning manah kula Pukulun. Iya Bagong. Dene dungkap ing ngangka loro. Pukulun panjenengan menika sesembahanipun para titah wonten ing ingkang gesang wonten ing Madyapada. Sedaya para titah menyembah lan paduka Pukulun. Mboten wonten ingkang mboten nyembah lan panjenengan. Mula panjenengan menika satunggiling dewa ingkang mangertos dhateng mobah musik ing titah. Pukulun. Berarti sampean sok ngertos nek kula dong kalih bojo kula. Mbuya Bagong. Nun mbuya. Mbois kok mbuya. Mboya iki ora. Wah, ya ora ngerti kok. Tak kira nek mbois. Ing ngangkat 3 sejatosipun manah kula menika menangis Pukulun. Ati kula menika nangis. Sebab menapa? Kula menika mboten nate tepung kalian tiyang sepuh kula. Bagong, apa? Gus, basa wonten dawuh. Kita iki piye kok dadak nangis ati kita? Wong ditetepke kita kuwi anake Semar. Bong. Kamu tukang bohong. Malah nyanyi barang. Kita kuwi anake Semar, dudu. Semar ki meng bapak angkat junjung. Semar ki bapakku Pupon. Ngoten. Dadi asline kula niku anane Bagong urip ana ngalam padang, mesti ana sing anak-anake. Ra mungkin menungso kok mlethek saka watu. Ra mungkin. Ora mungkin kula kok tiba-tiba wonten druk langsung teng rumah bersalin tanpa ana simbok. Ora mungkin kula niku diciptake saking tumindake bapak kalih simbok. Mula kula ajeng takon bapak kula sejatosipun menika sinten Pukulun? Bagong. Dalem ulun critani. Waduh suwe iki. Mbuya. Ulun tak crita kelawan jeneng kita. Kita kuwi sayekti mbuya dianak-anakake. Sabab ngerti yo. Kita kuwi asale saka ayang-ayangane Kakang Ismaya. Nalika semono jeneng kita kuwi dudu Bagong nanging Gombak. Ombak. Gombak, ombak dengkulmu kuwi ora. Satemene kita kuwi tuwa dhewe tinimbang Petruk karo Gareng. Nanging gandeng kabeh maos pinesti kita tumuli dadi nom. Sing dituwake Gareng karo Petruk. Ning sejatine kita kuwi asale saka ayang-ayangane Semar. Mula yen to kita goleki kelawan wong atuwa kita ora bakal ana. Ngono Bagong critane. Kok kaya meng dapusi ta ya?
Ora mungkin wong kok digawe saka ayang-ayangane Semar atene. Ayang-ayangku dhewe tak gawe wong wedok ayu. Terus tak pek dhewe. Sampeyan ampun ngayarawa. Ampun ngayara. Ampun gawe cerita sing ora nyata. Niki kula wis tekan sirah lho emosi kula. Kula bar ngamuk teng Ngastina. Durna bar tak palu sirahe. Niki kula munggah teng kayangan wigatine nyuwun priksa kalih sinuwun pukulun Bathara Guru. Bapak kula sapa? Kula omong namung wangsulane Bagong, kowe dumadi saka ayang-ayangane Semar. Kita kuwi ora dianakake lan kita kuwi ora dikandhut dening suwijining wong wadon. Emahku padake cah cilik. Emahku kudu ana. Ora mungkin bapakku ora ana. Bagong kita ki aja ngeyeli wong pukulun maneh kaya wis mata wis ngendika apa anane kowe meneng wae bale tak jengking lho kowe meneng wae sing dadi ratu ning dewa sapa Iwang Pilun Bathara Guru ha wis dapukmu apa ulun kami tuwa nek ora ana genduren meneng wae kami tuwa kok rewel Kulun iya kula nyuwun priksa Bu Kulun Kulun kedang paringi dawuh, sinten bapak kula? Ulun wis matur apa anane. Ulun ora percaya. Ulun sapa? Ulun iki. Namung crita kula dadi ayang-ayang ora percaya, yakin sumpah ora percaya. Tidak malah kurang ajar ta iki. Kita iki karepe piye? Bathara Guru kok tok getak nganti melayu. Kowe melayu ra we? Kira melayu titenono tak nggo dolanan asli. Tak ilangin tupe tak nggo hibur-hiburan. Padake tawon ora. Sapenake dhewe mlung ora. Bathara sampean ngerti ra bapak kula sapa? Ulun ora ngerti. Ah, padha wae. Plocot peteng wis. Sapenake dhewe ora. Sampean kami tuaning kayangan ora ngerti bapakku. Ngapa mbegogok nang kene?